Yekti jagat bakal tumuli tentrem nanging kosok bali ninggir. Lamun to sipatin titakang ngelar kamurkan kanthi srana kegudung piwulang agomo, selawasi jagat ora bakal bisa tentrem. Bumi gunjang ganjing langit kelap-kelap katon, lirik kincanging sang maweh kandrung. Rumaos padhang jagat kula pukulun, karana sampun nampi dawuh saking paduka pukulun prasasat kados tiyang nembe jejamas. Asreping manah kula Ulup Wisnu hiya ingkang mangkono dina iki uga jeneng kita tumuli ulun tundung baliya marang Arjapada bebarengan kelawan kadang kita kang ana ngarep iki menika sinten. Morenggal jeneng kita takono, Kisanak kowe sapa? Aku sukma langgeng, sira dadi kadangku. Ora gampang menyebut sedulur karo aku, margo aku durung ngerti sepira kawruh ing Bathara Wisnu. Oh iya iya iya. Ngger, sukma purba ya sukma langgeng. Nuwun kula. Mora jeneng kita bareng ngono kelawan Wisnu tumuli bali menyang Arjapada, jagat tumuli tentremno, wong kang lali padha elingno, wong kang luput padha benerno. Kula nyuwun pangestu, kula nyuwun pangestu pukulun. Ya ya nggih, jaya jaya Wijayanti. Aklar pandamun caratinon derek kekonang surem sorotetan padang kasorlan pacaring purnameng kekono imohana wangi ngujungan colo. Sukmo langgeng, apa? Kumewat tembungmu ana ngersaning Hyang Padha Winenang. Aku ora kena ndaku kadang marang sira menawa sira durung ngerti marang kahananing Wisnu. Apa kang mau karepake? Calone kowe karo aku bakal kadawan entremake jagat sak isine. Ora jeneng aku iki Umuk. Nyatani waktu iki aku wis nampa piwulang saka Sang Hyang Padha Winenang. Engkang mangkono aku gelem dadi rawangmu. Waton jeneng sira Pertitis mangsuli kang dadi pitakonku. Ya mung arep tak coba. Mbok menawa aku bisa suka wangsulan marang sira. Dumadining manungsa kuwi sangka ngapa? Oh iya. Menawa sira iku takon dumadining manungsa iku lamun ta winilang sak temene ana dasawara. Dasa iku 10 wara iku wilangan. Lho, kok 10 wilangane? Iya. Sebab dumadining dasawara iku sangka budi dayaning Trimurti. Tri iku telu, murti iku pepadhang. Pepadhang tri prakara ingkang kumpul dadi sawiji ambabar dasawara nganti dadi menungso. Malare kepiye? Semoning Trimurti siji bapa loro ibu, telu Gusti kang hakarya jagat. Gusti kang hakarya jagat
maringake cacah ana songo. Songo pewaring saka Gusti iku mau ora bakal bisa tumindak apa-apa. Lamun totan den genepi sawiji genep dasawara. Dene wujude iki. Ingkang lima dumunung ana ing panca indriya. Ingkang papat dumunung ana ing cipta rasa budi karsa. Iku rak wis songo. Turta ora kasat netra peparing saka Gusti Kang Hakarya jagat. Wondene geneping dasawara utawa wilangan kang sawiji iku dumunung ana purba wasisaning Gusti ingkang bakal nguripake marang kewadaganing manungsa. Manungsa ora bakal bisa urip padhake lamun totan tinitisan marang purbaning Hyang Maha Kawekas. Kasaring tembung sinebut nyawa. Mara tumuli golek ana. Ora ana kok ngarca padha ana wong kang bisa gawe nyawa. Ya mung sawiji sabdaning Gusti lamun to wis nyabda gesang bakal gesang. Ana wis nyabda mati tutuli bakal mati. Wondene paring saka wong tuwa lanang iku ana papat tur sarwa kasar. Wujute apa? Yaiku siji balung, loro kulit, telu otot kaping papat daging. Iku peparing saka bapa. Wondene ibu iku uga maringi ana papat. Terus sarwa alus peparing saka ibu. Wujute yaiku getih sungsum jeroan kelawan otak. Papat lan papat ana wolu. Wolu mau ora bakal bisa tumindak apa-apa lamun total genepi loro. Lamun wis digenepi loro yaiku kumpuling bapa kelawan ibu ing kono bakal bisa dumadi bebayi kang linarake saka hangganing ibu. Mula aku nyebut lamun dasawara dumadining manungsa. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap kabeh. Berikin sanging sang maleh gandrung. Petela dadi rowangku Bathara Wisnu. Ing ngatasi waskita anggon kita, Mas Padhakake lan Pertitis anggon menyebutake nanging kena apa? Waktu iki ragamu nandang kasang soyo kok ora welas kelawan kang dadi wadahmu. Ngaturaken pangabekti mugi kunjuk. Iya Kresna wis ulun tampa kita ngaturake pangabekti. Kula nyuwun pejah pukulun. Jeneng kita durung pancine mati nggih Kresna. Menawi mekaten kenging menapa paduka pukulun wentala dhateng kula nilaraken dhateng Kresna. Nggih. Ulun jengkar saka papan kita ora sabab ulun wentala ninggalake kita. Nanging kak sak temene nggih. Ulun ngudi marang ngundhak ing ngelmi gayuh marang wimbuing kawruh lan ulun nananjake marang kahananing jagat ingkang kebak reretu iki. Rumangsa padhang parawangan atiku krana wis nampa sabdaning Hyang Padha winenang. Marmane jagat peteng akeh dahuru iku mung krana saka makartining Gusti ingkang ngengetake marang titahe sabdaning Sang Hyang Wenang. Iki ana sak perangan ing manungsa ingkang tumindak angkara kanthi kekudung piwulanging suci. Ingkang mengkono, lamun ta manungsa iku mau ora enggal eling Purwadaksina, tetelo jagat ora bakal bisa tentrem. Hayat kang saka iku nggih Kresna. Wis wancine ulun tumuli bakal manunggal marang jeneng kita. Sawise jeneng kita ulun anjingi.
Tumuli kita ambal barno piwulang kang tumuju ngelingake marang bebrayan. Lamun to lair batin anggone ngarasuk marang agama suci, kudu sinar tanpa karti netepono marang urukuning agama kang wis rinasuk. Netepono marang jejibahaning agama kang kudu ditindakake. Aja nganti ana sawening manungsa kang mung ngagem agama sabab amung akon-akon iku yek ora bakal becik. Ingkang mangkono nggeri, kanthi jering kita ngelingake marang bebrayan kang padha lali, mbok menawa bakal tumuli sirep jagat kang nemur ratu iki. Nyatelangen ing kalang iwana gelar pandamuncar. Dina nerek kekonang surem sorote tanpa padhang. Kawula nuwun niki mboten langkung dhateng sendika ngestakaken dawuh paduka pukulun. Sawangsul paduka tumuli kula badhe ngetaken dhateng bebrayan ingkang supados lair batin. Anggenipun nekuni dhateng agaminipun. Tansah nindakaken menapa ing dados tuntunan ing ajaraning agami. Kulub kresna ya marenggal wengakna swarga kita ulun tumuli manjing marang jeneng kita kresna. Sapa iki? Aku Nalendra Nuwirawati Prabu Bathara Kresna. Aku sok melanggeng. Kenapa? Grenjeting atiku kepengin aku bakal suwita marang kowe. Kowe arep suwita karo aku? Iya dasar para nyata. Kowe ngerti pamitane wong suwita. Kasaring tembung wong enger kuwi sithik pangane akeh pegaweane. Apa kang kaparintah aku ora bakal suwala aku manut. Mituhu marang oleh parintahmu. Yang ngono ayo. Tetno salah kuku. Iya, tak dari aku suka mau langgeng. Mabur kaya ngideri jagat. Bocah gagah. Jenengmu sapa? Gatotkaca. Iya jagat Dewa Bathara. Inggih Gatotkaca menika nami kula. Paduka sinten? Aku Sukma Langgeng. Pangabekti kula wa. Oh iya nggih, petuka wis ndak tampa. Wa Prabu sesarengan kalian Sukmo Langgeng. Pun wa wektu iki nderek marang Sukmo Langgeng. Gatotkaca, kula wonten dawuh. Kowe arep nyandi? Kula dipun utus Wa Prabu Ngamarta saha Krentek batos kula piyambak. Kula badhe ngupati dhateng tiyang sepuh kula ingkang mindra saking kasatriyan. Wis ketemu apa durung? Nuwun inggih dereng. Lakarmu kepiye? Kula badhe anut keparingipun Wa Prabu Ndarawati nderek swita kalian paduka. Arep swita karo aku? Kawula nuwun inggih. Ya wis kene nglumpukake kene. Thank you.
kira layangan pedhot jebul menungso kang ngleyang. Kowe padha becik cah Bagus. Nuwun inggih dhateng kapundi? Yayi Janaka padha raharja. Pangabekti kula Koko Prabu. Iya wis tak tampa, Yayi. Pangabekti kula paman. Iya ya Kaki Prabu wis tak tampa. Paring kula nyuwun katerangan paduka menika sinten. Jenengku Sukma Langgeng. Ana apa kowe ngleyang kuwi mau, Janaka? Inggih. Kula mentas Bandayuda. Mungsuhmu sapa? Narendra ingkang ambedah negari Ngastina. Jejulukipun Prabu Nindyamaya. Patih Linggyamaya, Cahyamaya kalian Daryamaya. Dipun embani pandhita setunggal nama Begawan Amonggati. Kowe menang apa kalah? Mila kula ngantos dawah wonten mriki menika ora inggih kawon. Kowe iki yen perang ora tau kalah kok saiki kowe kalah iki terus sebabe apa? Apa ora mok juntak aji-ajimu? Kulo sampun ngetok kegiatan parantini kulo kawon. Pusakamu ora akeh. Pusaka mboten madal. Pelok ing kawontenan. Mengsah kulo menawi kulo pejahi-pejah dipun langkai setunggalipun saged gesang malih. Ngaten menika mawali-wali. Sakit kudu metani batinmu dhewe. Ngatasé kowe satriya kaloka kajana priya karo wong sabrangan kok nganti kalah. Kuwi yen ora pancen kleru tumindakmu moka. Mula dadi wong ya sosok semenyleweng ya. Nek lagi perlu ku ya sing perlu tenan. Aja mung butuhmu dhewe tak tengenake. Ngantos mboten tanggap menapa ingkang dipun keparengaken. Ah, ora tanggap kepiye? Lho iki ademmu iki Kresna. Iya ya, ya aku ya wis ngerti aten-atenane adikku. Anane kowe kalah karena kowe budal. Pancen ana kang tok gayuh ning ana dalan kepalang, kebujuk tembung manis nganti gegayuhanmu ilang kowe nuruti sing bujuk kowe. Mula nganti kowe kalah wis golek ana dhewe. Waleh-waleh menopo, inggih kula ngrumaosi. Duwe karep apa to di kok nganti kebujuk karo wong kuwi sing bujuk sapa? Kula perkewet badhe matur. Ora sapa perkewuh wong waris dhewe kabeh kok dadak perkewuh. Iku ana wong liya. Inggih. Nalika kula bidal saking kasatriyan menika badhe ngupaya Kakang Mas Werkudara. Ingkang sampun dangu murca saking kasatriyan. Ketemu dereng kawuningan saring wonten tengahing wana kula dipun panggi Kakang Mbok Banowati. Saanakipun inggih anak kula Lesmanawati. Kula dipun seraya kabeh nyirnakaken mengsah ingkang wonten Ngastina. Gandheng kula menika satriya ingkang kula tindakaken ngiringaken kebetahan kula piyambak nengenaken dhateng kabetaning sanes menika kewajibaning satriya. Yen nganggo paugeran kuwi sak temene kuwi bener. Satriya kuwi kudu demen nulungi. Ngiwak kebutuhane dhewe nengenake marang kebutuhane keberanian iki pancen wis pas kuwi satriya kuwi prajurit nuwun inggih nanging nadyan wis bener kurang bener nggonmu tumindak kowe kudu bisa mawas mungsuhe kuwi sapa lan sababe apa kok mesti dibedah kudu tok petani aja mung waton tetulung enra mok telusur kang dadi sababmu sababe tundane kowe melu kewirangan Janaka anane Ngastina tekan mungsuh sebab Prabu Duryudana
kumawani gawe cintra kaling ke ngoroko Ndarawati rak iya to? Iya Yayi Janaka pancen bener sabdaning Sang Sukma Lenggeng. Pun kakang iki mau dirawahke nyang Ngastina kang pamriye pun kakang supaya pisah karo Pandhawa. Ngiloni marang Korawa. Pun kakang ora saguh malah pun kakang medharake kang wigatine ngengetake marang Prabu Duryudana wadene tutur ketawur tanti nampa. Malah pun kakang dibondo dilebokke nyang Pakunjaran. Rahayune pun kakang bisa ngilang saka jroning Pakunjaran terus ketemu kelawan Sang Sukma Langgeng iki. Lakuwi nalare Janaka. Kudu mak pikir ora mung mato labuh. Nun inggih. Menawi ngaten kula ngguru mau silepat. Aku ya ora maido. Teguwa kaya ngopo ati janji kepethuk sing jenenge Banowati kok mesti mingelke blatmu ki ra nggumun to aku. Mula babar pisan kowe tak kandhani ya. Donya kuwi godho sing paling ampuh mung wong wadon. Apa wae kuwi ora ngalahke wong wadon. Kowe kudu ngati-ati. Kowe kuwi cara wite saya dhuwur, saya akeh angine. Aja gampang kepilut marang lajeng lathi lirike netra wawaking payudara. Kuwi kabeh mung ngapusi. Yen to nganti kebondo marang kuwi, ora wening, ora tulus, ora leres tumindakmu. Nuren inggi. Pangrasaku sing kena nggodha iku ora mung Yayi Janaka. Saiki kuwi akeh para-para ingkang padha kena nggodha. Lah kuwi mung sebab kurang jejeg kang dadi imane. Yen pancen wis lahir batin jejegake ora bakal kengguh marang kebiari ngentis sing kaya golek kencana. Iya. Yeah. Bab iki muga-muga tansah elinga. Aja nganti aku tumindak kaya kang katindaki Yayi Janaka. Kula nyuwun pangapunten. Ya. Yeah. Malah saiki rak Banowati mok gawa to. Inggih. Nah, iki ngalor ngidul nggawa Banowati. Ora mangsaku sak sing jenenge Janaka iki pisah karo wong wedok sedelo wae kok mesti terus lara. Nyun pangapunten. Menapa kedah kula wedalaken wonten mriki? Ora. Kuwi bagianmu. Kudu mok gawa dhewe. Kudu mok simpen dhewe. Aja ana sing weruh. Mung kajebuk kancamu sing cedhak. Kaluhuran sabdanipun Paduka Sang Sukma Langgeng. Ning aja mok pindho ya. Dadi nek pinuju perlu ki ya perlune kuwi digoleki isik. Nek wis rampung lagi suka pari suka. Pancenipun ancas kula mboten ngaten. Lho mundhak saiki. Ngerti ancas. Ya wis sak karepe wong pancen bingung atine kok adiku kuwi. Malah sameneika babar pisan kula nyuwun pengayoman paduka. Aku ora wegah ngayomi marang sira waton sira lahir batin eling. Nuwun inggih. Setemene kowe dielingake marang Gusti kang gawe urip. Tumemena nggonmu duwe gegayuhan. Aja malang tumulih mundhak kewirangan kang mok tampa. Nyatane kowe banjur kalah kendang saka papan. Aja tak tampani nyemplung segara kowe dadi pangan iwak. Nuwun inggih. Ngomongno sepisan menika kemawon sampeyan ngantos kalajengaken. Tumindak kula ingkang lepat menika. Ya, aku mung nekseni ngamini apa kang dadi prastiyamu.
iki malah wis nglumpuk enek kene. Wah, iki wis nganti sikilku mlentung sejagung-jagung. Nganti sandhanganku suwek kabeh tinggo mlayu nututi kakekne. Aku ngemben Semarang wis ajake kulino lari-lari pagi ya, Kang. Mlayune iki tak delok mlayu-mlakune iki ya mung sederhana ning kok. Lek nututi nganti kathok wis sempal kabeh. Mula lamun pekenira bakal nyumurupi marang manira kang lumaksana. Ya ngene iki. Lamun manira lumaku. Pekenira tan kuwagang hanuti marang manira. Kene teng wene. Oh alah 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 alah. Tong wating kowe ya et mau. Kula sowan Gus. Sapa iki? Nami kula Semar. Sing tengah kuwi sapa kuwi? Sing tengah kuwi sapa kuwi? Ditakoni kok malah melerak-melerok. Reng. Aku kemar apa kok nek wong takon ninggal kasusilan iki? Anggep ya apa? Ora ke bawah ora ke perintah kok takon kok sajak ngedak-dakke. Bojoku kuwi nyembah karo aku kok. Iki sajake kok leladak terus sapa kuwi? Sapa kuwi? Mangsane iki apa? Lho. Kowe serek to? Kowe serek? Apa kok nebok isi sisan? Piye, Reng? Tantang golek keringet, Reng. Iki lagi naasku kok. Coba ora dina rebo ngono cekake yo. Pandangi cekake. Nek iki do ngapesku kok iki kok. Aku ora kena tumandang. Arek iki pas dina naasku. Ditakoni kok mung plerak-plerok. Ngaku wae, Reng. Duli. Sugareng. Wis ora takon aku jenenge Gareng kuwi. Oh, ngakane iki lama ya keseron. Ditakoni kok malah plecah-plecu. Sing dhuwur kuwi sapa? Kula Petruk. Lah lembur iki sembuh ta to. Wanuwa kate kono ya sira mundak apa-apa. Weh, remangsane iki kuwi ra nyawang mburi kae. Kakang Semar padha rejo. Ayo Wilujeng. Ponokawan padha slamet. Wah Wilujeng. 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 Petruk. Apa yayi? Wis wong edan iki. Kalau ratu kok sembranan. Pun Kakang Baladewa. Baladewa kok nang nganggo kula. Aku kuluke teles. Kuluke kebes. Tole. Pekenira hayuwa. Alah mbok ya wis. Wis arep rampung jejer we. Teko kene ana apa? Kula ninge golek Indara kula Janaka. Lah kok malah pun enten ngriku. Malah sinipun Darawati. Ngendikane dikunjara malah pun teko ngriki. Iya Kakang, aku bisa uwas saka pakunjaran. Ngunjara sini mungkin Kresno tidak legan kulit momongan. Mulai jadi maling ini wibit enam kok. Loh, ini perkara orang maling kok ini kok. Bagong, gue aja celometan loh. Itu yang ngerasani Prayagung Luhur. Alah, Prayagung Luhur ya uang. Weh, nyepelek ke. Ini madang ya luwe. Gulup. Weh, sejir meneh. Gandeng wis ketemu sing tak goleki karepmu kok piye? Kula niki malah babar pisan derek enten ngriki. Ya. Kawula karo Gusti, lamun wis manunggal, ora suwe bakal tentrem jagat sak isine iki.
ana seleng kok bisa lole-lole. Weh, Kang. Eh. Kuwi pomo krungu Durna nak ya serikno ya. Monggo lole-lole iki genah parapane pegawan Durna iki syaratane ngono ya. Hehe. Ning jeleng kok muni lole-lole. Tur ya gumun ya, Kang. Lagi wedo iki ya jeleng kok nganggo tok jero ya. Kula ingkang sowan di sana. Kowe kuwi sapa? Kula menika pegawan Durna. Aduh. Rama penemban boten nyana paduka kedadosan wujud mekaten. Wah, anakku Janaka, ngger, kepiye bapakmu iki, ngger? Aku penganti nemu penandang kaya ngene dadi jalang kaya ngene, ngger. Rama penemban kados pundi, Rama? Janaka, kula wonten dhawuh. Kuwi ora rampung tok tangisi. Kula welas sanget nyemrapi dhateng pepunden kula. Kuwi rak gurune to Sang Sukma Lenggeng. Ya aku ngerti kuwi gurune, mula ora jeneng aneh. Lamun to ternyuh atine Janaka. Guru kang ngri nasar ya ngono kuwi. Guru kang ngri apik ora kelakon kok dadi celeng. Anggere neng guru wujud celeng mesti atine ya kaya celeng. Monggo celeng iki kewan, monggo kewan iki ora iso hitung-hitung apa-apa. Angger seneng-seneng ngono kuwi sing embuh kuwi mbokne apa adine sira mudeng wong kewan to. Kaya tekan kono no, ayo nyang ndi parane. Kuwi mesti nangis marko mau kepethuk karo celeng wedok. Oh, Petro, kuwi aja. Gawe nelangsane ngatiku ya aku lagi susah ya, Truk. Iya kuwi. Anggere neng guru tu mintain nasar, mongko guru ki digugu ditiru. Guru kuwi pahlawan, nyatane minterake karo anak. Ini nek guru nasar ya kaya kuwi. Oh, senengane nglamar wong wedok sing jek perawan. Kalingan Ragong, putri Pancolot. Wes Petro, iki lakone dudu kowe iki. Ih. Anu ndawakaken wekdal urupamu iki jek dawel lakon iki. Nggih. Yo Kang, dandan Kang, wis ini Kang. Yo. Ku nek nganti ra mangkat kelangan karo tengah ibu. Ya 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 ya. Mit kelingan nggo siapa, Mas? Jas ku barang yo ilang. Terus nggawa jas e wegah. Jas sapa-sapa dienggo. Ora ngekeki isih yo, Pan. Iket nganti gilap. Kowe nek delok katokku jero iki coba. Ora nggo salin to, ora. Anggere reget ta isis. Tanggo neh, tangi turu ta isis neh. Mulai ngatos pundi? Kula nyuwun pepajar, Raden. Janaka, kula wonten dawuh. Bisa ngurwat ora antere malaning gurumu iki? Kula babar pisan. Nyuwun tulung kalian jenengan dika Raden ngeparenga ngusadani pepundhen kula. Pegawan Durna menengo bakal tak sampurnake nirmalamu. Tansah marang pamoring soksmo. Sinukmaya winahya wing asepi sinimpen balenging kalpu pambukaning warana. Tarlen saking liyep layape ngaluyut. Rinuwat dening Sukma Lenggeng kini dongaken gumbala geni. Hitsaw sing weruh babar pegawan Durna. Penuh
nuwuning tanpa upami kisana sampun majaraken dateng pepeteng kula. Ya padha-padha penemban aku iki satriya demen tetulung. Oh inggih inggih. Nah, wis malih. Oh ya Petra wis diruwat nirmalaku. Itu Pak. Gong jalange menyang ndi, Gong? Jalange ilang lho. No. Wah, arep tanggo lawuh jare ilang. Timbangane nyanggong. Golek dhewe ra entuk jane ning lungsuran celeng. Raden, kula rumaos dipun pajaraken kalian paduka keparenga kula suwita dateng paduka Raden. Penemban Begawan Durna. Kok nganti dadi celeng kuwi sababe apa? Oh, menika wau kula menika estunipun depani negari Ngesti ingkang badhe pinedah mengsah. Wonten alindra ingkang utusan pendhitanipun nami Begawan Amonggati. Ing mriku lajeng kula gadah patembaya menawi Amonggati menika alit nyameni ageng saged ngungkuli dhateng kawasisan kula. Kenging estunipun depani dhateng kadangipun Amonggati. Kelampahan makaten. Kula taken mipertitis pawangsulanipun. Temah kula dipun sotaken babar dados waraha menika wau. Ingkang menika inggih raten babar pisanangken paduka majaraken keparenga kula aturi ngrebat wangsul negari Ngastina Raden. Niyata laruta saking kutha sang guru kula. Ya mutusa sang sri. Aku ora bakal bisa ndayani apa-apa. Yang tanpa ana manunggale kang padha lenggahe gawit kang saka iku. Kabeh ayo tak kanthi temeka menyang negara Ngastina. Ujube nyernake angkara nentremake praja saisine. Madangi jagat tuk mungup-mungup aneng sapu caing wukir merbabak bang sumirat kena soroting surya mikolan gunung-gunung matek negari Ngastina. Kakang Pemban Amonggati. Apa Yayi Prabu? Rumangsa bungah rasane atiku sabab aku wis bisa nyingkirake marang panengah Pandhawa iku Raden Janaka. Winang wong marang dewa uripku Kakang Pemban ketitik aku perang karo sapa wae menang. Aku nyipta apa wae kelakon rumangsa mulya uripku tentrem matiku. Nanging ngelinga marang pawangsaning para pinter.
yen kamulyan kuwi dirasake, saya gembirake, saya marmake, ya sapa wae kasembadan, mundut apa wae kelakon. Kudu linambaran pepenget ingkang tumuju marang pengati-ati. Cetane mengkin yen kesenengane kuwi keladuk, kuwi mengko tundone bakal mbabar kesusahan. Ning kosok baline, yen kesusahan mau saya ndodro saya dadi, saya batek dirasake saya tingtrim, kuwi adate kebungan bakal tinompo ora suwe. Mengkono, kuwi wangsaning para pinter sing wis nate tak tampa mula. Suruh nemu suka elinga marang duga prayoga, rak wis nate to kang nate diwiletake marang para widuwati. Jroning suka elinga Purwaduk Sina lan sak panenggalane. Marga yen kesukan mau ora dilambari marang pepenget, ora urung bakal mbilaeni. Ah! Wejangan kuno. Kowe digugu-gugu. Anane aku mulya ora rekasaku wis tak rasake dhisik. Lah iya ning jroning mulya kuwi elinga duk nalika rekasane. Yen wis duwe kuwi elinga nalika jaman durung duwe, dadi mengko kababare ora ngadigang adigo ngadiguna. Wase mung wolak-walik kahanan kuwi. Nek susah iki nganti nemen kuwi bakal enggal nemu bunga. Ning yen bunga iki nemen bakal nemu susah kuwi mung wolak-walik. Ah, ora nggugu geger njopo. Yai Darya Maya suwan mring ngarsane ingsun. Ih, koko Prabu kemareng kula atur wening. Ana apa? Menika geger jawining kedaton sabab wonten parang muka ingkang ngamuk punggung nyembari patuko sinuwun. Wah! Ngemping lara ginjal pati apa wis kemenjeleng sudukan nantang Prabu Ninja Maya. Metu jebul kali katiku. Apa lagi wayangku muni iki wis ana lakon kang ora dikarepake. Ayo wong patraping mudha keras budi kurang titi kaduk wani kurang deduga. Welane ora tak awat-awati nemu lakon apa adi-adiku iki mengko. Bos keparat iki sapa? Aku Sukmo Langgeng, kowe sapa? Raden Lingyamaya. Arep ketemu karo sing jenenge Prabu Nindyamaya rupane kaya ngapa wani Bedanegara Ngastina. Apa kowe serayane wong kuro dasar kaparaya to? Aja dadak ngrayang kancane katangku sepuh ayo aku ae mati dening tanganku kowe. Tuh, kan.
ngarepe dhewe kuwi ngasorake marang kadang kaya Prabu Nindyamaya yen oh iki ratune mati dening aku. Wujudnya jilik ning sekti montor gunung. Apa abam? Para kateng aja maju siji-siji. Dikeruyuk tadi siji-siji. Sukmo langgeng kinaroyok marang Prabu Nindyamaya, Linggyamaya, Cahyamaya, Daryamaya. Pangroyo ing kadang catur marang sukmo langgeng pesemone kaya dene curiga sinandangan Warangka. Ing mangke kedayan marang tentreming jagat saisine. Sirnane ngangkara ing mangke ambarengi marang ilanging sukmo langgeng marang Nalendra sakadhange. Pisan hical wujuding sukmo langgeng lan ratu patih dalah kadangipun kekalih babar sang Werkudara. Werkudara. Iya, pancen aku Kresna kakangku. Pangabekti kula Rama. Iya, Gatot wis tak tampa. Pangabekti kula Kakang Mas Jlampurang wis tak tampa. Banget panarimaku kuwi padha golek aku. Siap ditimba saka ngendi? Sukma langgeng maos temeni aku. Loh. Lah ratu sak sedulure mau. Ratu sak sedulure iki mau dimadi sangka nafsuku patang perkara. Kang cahyane abang hireng kuning putih. Ya jagat Dewa Batara. Ing ngatasen nafsu wae kok bisa mbedah negara. Iya. Siadi nganti murca sangka praja. Sabab aku nggayuh marang dununging sipat 20. Wis ketemu di pangestu ning sitreng kakang ku aku wis entuk gawe. Pun kakang babarno. Besok wae liya wektu tak babarake. Oh iya, besok genti lakon tak babarake. Aku bakal ngrungokake. Iya. Iki sesiji pendhetane sing ngomong gati. Kuwi dudu kewajibanku mangsa bodho Kresna kakang. Terima pantine sedulurku papat. Sopo iki? Gatut Kaca kowe sopo? Pegawan among gati. Aku melani patine katangku celwetha dening aku. Apa kalah? Kula kawon, Bu. Pancen dudu tandingmu. Lajeng kados pundi, Bu? Petro ana ngendi? Nggih. Petro. Ngapa ta ya? Wis dikukuti kok dijikuk neh iki. Burung rampung. Alah. Wis adus lho, niki pun resik lho niki. Kowe jek kon keringetan meneh. Orang ngono iki kaya resik-resik dhewe.
Petruk, lun, ayo tak kantis dulu. Dan pun dikang kendali soto. Monggo. Sintak tekani sajake loro Petruk. Ora ya pirang-pirang dina kok pamit ora mlebu. Jane piket kok terus ngletak kaya ngono iki piye kok. Anoman menika sinten? Aku Ratu Ndarawati. Nyuwun pangabekti kula sinuwun. Ya wis tak tampa. Kowe iki lara apa? Mboten ngertos padaran kula ngelengket. Pun wit wau nek sing lengket niku. Ora aku, awakku panas, Petruk. Aku mangan opo-opo ra doyan. Seneng kumung jeruk keprok. Malah enak ngono kok. Karo ndok. Oh, wis. Lara melarat kirli nunggu. Mongko aku teko kene iki bakal njaluk tulung kowe Anoman. Adawan menopo sinuwun. Ngestina ketekan mungsuh jenenge Begawan Amonggati. Pangrasaku ora ana kang bisa nyirnakake mung kajaba kowe. Lah mongko kowe lagi lara. Anjenipun mboten kados kula menika kepengin nyambut damel nanging kados pundi wong badan kula suwak kados mekaten. Kerep jamu, Den. Wis Petruk aku ya sok jamune kok meksa lara. Upama kowe kuwi maras aguh. Mboten namung laras nadyan kula menika sakit waton wonten ingkang beto kula sagah. Senengmu numpak apa? Numpak kereta? Waduh gugrak. Apa numpak Garuda? Penak, wis numpak Garuda itu dhuwur. Wis mumpung cuacane apik. Ora aku sing unen. Lah senengmu? Kula purun mangkat menawi dipun gendong. Nah, nek ngono ora ana ilange aku nggawa tenaga iki. Tenaga jibaku. Lah iki ngene, Pit. Weh, wong edan iki wis tekan sini wedari. Kancane sing ning kene kok malah bablas dhisik. Lho to wayang. Weh, lah sing geblas. Petruk rene. Pun. Kuwi rene orang. Ora gelem balik cokro sirahmu. Lun. Ndampun ah. Selak nyesek. Wis tak kok ngerti wektune. Nggih. Anoman gendongan. Ora gelem gendong, tugel gulumu. Wis kuwi dawuhku. Waduh, duh. Nek perintah iki jan. Kaya hansip. Sido nggih. Anu gendong. Iya, aku enak. Nggih, ngene. Wah. Kok mamek. Alah. Wah, wis ya kebangeten iki. Ya aku ora iso lunga kok terus. Ini ya groboh. Gendong wis. Gawa ketek lara tanggo apa eh? Yen iso mateni Begawan Anoman iki kelakon ngestu diwenehke kowe sak utuhe. Lebur dhewe aku. Dadi lan warase sang Anoman. Among gati cinang kermeling-eling dudu menungso sewantah. Sejatine iku sang Mayangkara ingkang membo pendito dupi pinanggih Anoman kaya ketemu marang wadai. Ya manunggal sajiwa sang Mayangkara. Ngapunten
ngaturaken penuwun sinuwun paduka maloyaken dhateng kula. Mila kula sakit krana kula koncatan kalian kadang kula werda sang sukma sejati. Oh iya iya ya Anoman yen ngono. Kasane Gusti pancen kowe durung diparengake mati kawulana. Lho, sapa kae? Koko Prabu. Oh, Nyai Prabu Duryudana inggih kula. Wah, meh pangling aku. Kula saking pakunjaran dipun luari paman Sengkuni kados pun dipawartosipun. Mengsah sampun sirna sedaya. Ngestina sampun tentrem tumuli kula kunduraken Nyai Prabu. Aduh, bingah manah kula. Monggo Nyai kepareng mangkempal wonten pendhapi. Sampun dipun rantos kadang paduka Yayi Werkudara Janaka sampat para Narapraja. Aduh Koko Prabu, bingah manah kula ingkang saged majaraken sinten Werkudara sakadang. Aduh adiku di tresna karepun kakang. Menawi mekaten Koko Prabu, kula suwun Koko Prabu sakadang sampun daya-daya kundur. Monggo tumuli kula pestakaken wonten pandhaping Ngestina ngunjukaken suka-syukur dumateng Bathara. Monggo kula dherekaken Yayi Prabu.